Halo, selamat datang di Pratara Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu semuanya. Kita sepilur masalah pisau jenis merek pisau yang ada di sini, yaitu SS Lur. SS ya. Nah, iki lur hasil akhir iki sih prosesnya lur. Jadi hasil akhirnya, nah segini lur. Iki. Nah, yang belum paham ki hasil akhirnya. Wis ngene iki dadi sadurunge sing proses iki engko dadi kaya iki lur. Nah, iki malah dadi kaya iki lur. Nah, ngono iki sing jenis putihan, SS putihan. Jenis SS irengan ya langsung ini lur. Iki langsung finishing, langsung pengepakan modelnya gini. Nah, iki sih urung dikasih warna lur. Nah, iki jenenge irengan, SS ireng standar. Dadi iki sing wis bar dipoles lur. Iki jenis SS sing ireng. Iki nunggu garing. Nah, itu iki sing wis diwehi pewarna, iki sing SS sing urung diwehi pewarna garane. Nah, lek wis diwehi SS sing ireng, model ireng ngene iki SS ireng iki. Iki wis diwehi pewarna iki siap pengepakan. Ngono lho. Nah, iki kan wis pewarna. Wis diwehi pewarna ya. Sing iki urung, iki sik proses neh. Nah, contoh niki ya iki itu harus sing putih, SS putih. Kalau SS putih itu enak foto nih loh. Jadi SS putih iki lah iki siji karo padha cuma beda ireng ambek putih perbedaan. Iki sing hasil lah finishing yang akhirnya. Jadi ini SS putih kayak ngene iki. Dikai bungkus plastik, terus dibungkus dikai label cap gitu. Ngono kuwi kayak irengan enggak jenisnya sementara sik dua sik maceme lainnya kurang enak. Yes, terima kasih lur sudah mendukung channel kami. Terima kasih yang like, subscribe. Semoga video kami berkembang lur. Intinya kuwi saling semangat dan saling support. Aku akhiri sekian. Wa taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.